lek body iki sing koyo ngene iki. Paham apa orang? Koyo iso. Golek bojo iki body seperti ini, aja sing ngawur. Cek. Oke, cek. Nyata. Iki rada angkatan, Mas. Angkatan bayaran. Terus gini. Cantik. Ya, peh gedhi. Gedhi ya. Gedhi. Ajane gedhi wae aku. Loh, maksudnya volumenya vokal kuwi besar. Gedhi sing iki lho. Cek. Iki angkatan Mas ning kontrol Mas. Ben enak. Cek. Wis sakmono. Perkenalkan dulu, tak kenal maka tak kampleng dan tak sayang, tak sayang. Terus ngamleng sapa? Nek apa nyanyang iki berarti kampleng bojone. Oh iya. Blokmu lho rumah sakit. Iya. Kenal maka tak kampleng. Nama Intan. Caca, sapa sing ora kenal Intan Caca? Sapa sing ora kenal? Tung kono. Tung. Tung lor tung tung Intan dik kenale ketemu ning Jombang. Iya. Alhamdulillah. Iya. Nggih. Apa ngomong napa nang mempelai? Saya ucapkan dulu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rejoso, mana suaranya Rejoso? Wuh! 10 juta. Iya. Ela, my bebek, mila izin bapak izin karena lebaran kemarin juga ketemu. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah, amin. Tentunya ya wis aja suwe-suwe ndang diparingi momongan sing kuatah gitu. Mas sampean kok uwanteng men to. Kebetulan ini teman saya sekolah loh Mas. Iki padha ayune ya. Iya padha. Bojomu ora tau sekolah ta rupane kaya ngono. Astagfirullah, jenengane Matun. Mangane ijolno. Wis tan, ra nek sing gelem, dene tak openi. Iki mau kan jalukane yang ada di depan. Iya. Tadi yang di belakang juga minta lagunan tadi. Tangane lho. Ah. Ya ngono kuwi kesempatan iki. Sempatan tangane cek jur sepisan. Cek diculne. Awakmu gak ngenang-ngenang. Suwi awakmu goblok. Ya lah, sing sabar to ya, sing sabar. Ya ora, wong sabar iki mesti cedhake karo wong wedok. Sing ngomong sapa? Nggonku sabar saiki duduh. Oh iya. Masa? Sabar kancaku duduh sampe saiki. Lha nek in kok gak penak ya? Gak penak lho. Tanahku kak gak penak ya? Caca. Ca, oh iya enak kuwi. Ca aku kangen karo sliramu. Aku wis ning kene lho Mas. Tak sawang-sawang ngadeg. Iki mesti. Lah aku lungo apa? Kose to kose dindu te lho. Aku lungo apa ora? Iki kurang banter ajane. Hei, cek ha iki lho. Kowe meneng ra iso to, Dad? Lah yo. Kowe lek nek kancane. Lambemu tak solasi lho Mas engko. Wah, wek lambemu Mas. Arepku yo melu-melu. Ora usah melok wis tuwek ngono. Ngung aku hetan piye to peh cak aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku tan aku kangen karo sliramu tak elos-elos fotomu ning dompetku. Wis enak pol. Caca, aku sangat kangen kepada kamu karena tiada hari aku tanpa memikirkan dirimu Caca. Kok ora mumet lho sama Mas? Ayo mumet jan. Obat apapun udah aku minum tapi masih ngeluh. Kamu tahu karena apa? Apa? Tanggapan dengan Nani Renek Blas. Ya Allah. Yo jo curhat to. Alhamdulillah. Tapi alhamdulillah Caca. Sekarang ditimbali Bapak Sukani bisa membayar BRI. Astagfirullah. Pak. Yo yo jo curhat ning kene to Mas. Sungkan karo Pak Sukani lho. Dadi seniman iki koyo aku ora duwe setoran apa-apa. Masa? Lah terus tamu ning mburi kaya piye kae? Ya kuwi kurang 18 wulan. Aduh Mas. Lagune iki ya, Dok. Nggih. Yang pertama lagunya ini. Nggih. Yuk, langsung terminal Medion, Ngawi, Grobogan, Purwodadi, sampean aku sing ngrepe aku. Ya wis. Oke. Okay. Bu, permisi ya, Bu ya. Mohon maaf saya di atas. Ya ora apa-apa, Dek. Lah iya, aku ning atas. Aku pokoke ning ngisor tok, Los.
Kancamu lho, Be. Anu, Cang, aja mbok pancing ngono. Lah iya. Lho kan aku permisi di atas. Lho, pirang-pirang iki sembarang, Dek. Kowe ning atas sampai 3 jam. Kuat-kuat kancane. He. Oh, maksudnya ning kene lak kowe apa nyanyi 3 jam kancane yo kuat sing ning isor. Oke. Wong ning isor karo ning dhuwur kudu saling komunikasi. Nah. Lah lah sing isor robah, sing isor meneng kuwi ora kondusif. Lah sing isor obah, sing dhuwur ya melok obah. Nah. Dadi ndur ngisor kudu obah. Kuwi sing komunikasi. Krasa kekompakanipun. Lah, apa? Lah kira teko kono to? Iya, ayo. Ayo, monggo Mas. Eh, wedok kok repe aku sembarang los. Ada permintaan tadi kalau enggak salah sekitar satu album ya, Dek. Iya, jadi tak borong dhewe. Iya. Loh, iki ben padha mlakune dan sebab saya buat seperti ini biar sama jalannya. Nah, begitu loh. Lala, siji mau wis dua, engko ben lungguh sik. Karena nyanyi itu terus-terusan juga enggak enak di gorokan. Jadi iya. Garing ya, Mas ya. Iki jare sopir-sopir ngono kuwi. Kowe roh apa? Intan itu kesukaannya apa? Apa? Ben suara penak, ben suara lantang. Kuwi enek resepe, Dek. Resep apa? Aja nganti mangan gorengan. Eh. Hei, aku ora tedes to gorengan. Ora, Nduk. Maksudnya sing sotil wajan ora oleh. Tapi lah cara gorengan sing berminyak kuwi ya ora oleh. Oke, ya. Oli tap-tapan kuwi ya berminyak ndak oleh. Eh, ora mati aku, Mas. Mangano barang sing gembandul. Gembandul. Contone, contone. Nongko. Kentongan. Hei, asal lo tenang aku. Biasa, jangan bunyi ngomongin tenanan aku. Mungkin masyarakat bener loh. Oh, suara penak itu dunia ini. Oh, aja mau gemadol tak. Apa? Pola pendem. Ah, pola pendem koyok telo. Terus. Terus mari ngono koyok kacang. Kacang. Terus mari ngono mayit. Eh, piye toki. Ya dipendem mah, aku ya dipendem. Ngono kuwi. Sambuke wong akeh lho dene. Lah piye? Wong ki kudune saling berkoordinasi. Dan itu dina enek atah lilintar. Aja. Ora lho ki bekakas kondi lho kuwi, Pak. Sik kowe takono sik karo pasukani. Jenengan nanggap niki napa mboten, Pak? Mboten, Pak. Mboten, eh. Ora kangge ora nanggap sampean lho iki. Sopo? Nyapa kowe iki sopo? Oh ala. Oh, disalami. Ngene lho. Mas pren. Cek, iya ya. Cek. Cek. Selesai. Kowe iki lho omong apa? Omong ra genah. Permane digowo sik permane. Ya mbok salam sik. Wejane kumu apa omong? Iki wong Indonesia apa wong barat? Datang jauh-jauh dari Korea, perkenalkan nama saya adalah Kim Jong Un. Cek. Kuwi perdana menteri. Cek. Oke. Kowe iki omongmu sapa tak tahu apa lambemu. Kalian enggak tahu. Apa? Pernah ngetren di tahunnya, di zamannya Tom Ming Seok. Tom Ming Seok. Berarti sing senengane anak-anakku Tom and Jerry iki kuwi berarti. Tom and Jerry. Apa? Tom Ming Seok. Bintang Korea. Korea. Kuwi Scooby Doo. Ya iki. Iya. Scooby Doo. Iya. Sampeyan ra ngerti. Apa? Aku iki rene iki sing ngebel Pak Sukani. Ditelepon. Sing ngomong sapa? Dibel. Aku petuk ning perapatan Binangun dibel karo Pak Sukani. Dindin. Akhire moro rene. Iya. Jenenge dibel iki ditelepon. Kowe nyapa kok dindin? Kowe berarti kowe ning kono dibel pas nggawa katul. Iya. Kowe berarti apal karo Pak Sukani? Apal, Mas. Aku pelanggan setia Bapak Sukani. Apa arti sebuah nama? Su. Syukur marang kersane Gusti Bapak Sukani keluarga pikantuk Rahayu Wilujeng. Ka. Kabeh para masyarakat ana ing kutha Blitar kene muga-muga pikantuk barokah saking Gusti Allah. Iya bener. Niate nanggap awake dhewe ben nyeneng nih masyarakat ini. Bapak Sukani Ibu Amini. Alhamdulillah bengi iki penontone akeh. Dongakne temanten kabeh. Mini to. Iya. Min. Min. K
yakin kok bengi iki min pora mergo tamune yo. Ketoke ora ene sing buwuh. Heh. Yo. Nih, niate tetep ngibah. Wis mau niat wis. Bapak wis niat to. Nih. Nimbali awake dhewe iki ora murah. Ya, mesti. Mulane awake dhewe kudu ngibur sing apik. Iya. Mantene jenenge sapa? Ela. Mbak Ela L. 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 Sopo ora? Sopo ora? Iki langsung cepet no lho. Elok wajahnya, nah. Orangnya sangat cantik. Ya. Api-api. Lah. Lah. Lahir batin nyenengi bojone muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Bojone sing lanang jenenge Muhammad Mulyono. Mul. Mula dirungokne apa dawuh Pak Sukani ben keluargane bahagia. Yo. Apa? Kudu apa enak arti yo apa iki lho. Kowe lho jenenge kok yo yo. Yo iki apa? Yo iki Joyo apa piye? Yo. Yo iki. Yo. Temanten terbaik gelem nekani awake dhewe. Ya terus no nombok. Bengi iki mesti nomboki bosok tenan kaya ngono kuwi. Iya, bapak ibu wis kabeh iki ning daerah ndi? Daerah Rejoso. Rejoso. Rejoso, Rejo. Rejoso. Re. Apa? Kuwi apa? Rejoso. Apa tak tahu apa lah. Rejoso kuwi desa. Lah, iya bener. Neng kene kok enak jenenge kok nyapa kok gawe putih kan mesti ngerti. Iya, putih. Aku yo kon gawe putih, kowe gawe putih. Putih. Nyapa kok manten senengane putih. Pu. Pu. Pupu kuwi mesti warnane putih. Pemeneh pupune nyanyi. Pu iki apa? Pu. Pusat warna yang sangat indah kuwi ana ing putih, mergo putih artine suci. Iya. Tih. Ora mungkin kecampur karo getih. Mergo getih warnane abang. Iya, bener. Lah, kala abang ki enak abang. Enak karpet. Artine karpet. Karpet. Ya diarte. Kar. Mekar. Mergo didak-idak terus. Ya. Pet. Kepepet, Mas. Sesuene. Karpet kok ning tiwa tengen enek son. Son. Son iki tulisane S U O N D. S. Suara apik ora apik ya tetep dibayar. Iya. O. Oleh nyambut gawe ya tenanan ben ngibur masyarakat kabeh. Untuk itu kabeh masyarakat kudu tetep mendukung kegiatan malam hari ini. N. Niate ngibur masyarakat ana ing kene. Yo. D. Nyamput Mas. Aku golek apalane bingung lho Mas. Kuwabeh mbok kon ngartekne iki lho. Bapak Sukani nyambut gawe ning mebel. Mebel. Me. Apa? Mepet lho. Omah kuwi usahane Mas. Iya. Bel. Bel. Beliau. Lah, iya. Ben Pak Sukani iki untuk rezeki. Iya. Itu nanggap awake dhewe. Ya ampun ya anak. Aduh. Anake sapa ya ampun. Mohon yang punya anak kecil biar tidak mengganggu harap dititipkan di tempat penitipan sepeda.